Thank you.
Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Ah. Cuma 4 ini. Iya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 berarti. digodok Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Terus kita tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh Pak? Boleh. Kendangnya Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringnya, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotannya ndak penak. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Nama saya. Kono lho ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, Asik. Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, opah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Ayo sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celok. Lah nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita jerone ana tamone kita. Iki cara dah montor. Apa? Gase mangkring. Sret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sih to. Ngawur. Sampai C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa tuh? Anu Medyo Nyawi. Cocok. Kok gong kukut-kukut tuh lagu. Gang Doli Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Jek. Jajal suara nih. Wah. Yen.
yen aku kangen. Oke, matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya dok meres wedhus no. Menikmati. Oh, Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Caknan, cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Apa stroke penyanyi nih? Yen aku jangan. Masa Ah men caca iki nek kidonan. Kok aku kok acu. Sing apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Yo melok ah. Ramel piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Nggih, Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, mak gendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya. Nek cah cilik-cilik ku lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Madep rono. Yo, rene yo. Asik. Pindah rono yo. Hei. Iya ya, rewet. Cah cilik-cilik.
Lagi. Nah, Oke. oke. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak kayak tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika. Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Iki lungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Jere wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jre. Runtah. Kok Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lagi ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek kok torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus sing janji Mlaku rono ya, Nok. Endherinakin sajroning ati. Glenjane tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Ya. priyatekan Nimas ojo mblenjani janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti ati iki mring Kang Mas Oke. sawisi. Mas Abang Dik Niken serampang mojo bergoyang Asta Brata kok malah sing nyekel cah cilik. Ya beda seneng-senenge. Oke. Ngono lho le. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku
katulung meraati kemati marang aku Ingat sana kapas uga ngimbangi lambar aku katrasane suci seretno wasik sing janji endah rinaki sajroning ati Asik. Oh. Oh. Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga ati iki kemati Nimas ojo blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal Oke. tak roti hati iki So. mringkang masa wiji terima kasih makasih Kuku sing dupa kumelun oleh suwampluk ngapa bosok jajal dulu Mas. mangsaku kok Weh, sampun kuki. Mas sampun nggih terima kasih Dik Nggih. Niken oke Mas Matur nuwun Mas nggih. aja mbok dol kok dol Mas Komet Mas Dodok Nggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur Nggih. ingkang bakun donga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah Nggih. monggo Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak ngantos Sumarwah. dumugi kakan-kakan laninen-ninen. nggih Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. amin Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. Sing penting pada sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ngoten, nggih, nggih. Monggo. oke tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya Amin. Amin. amin ya selindro ya nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun ayo mak tak derekke